Alamin wa bihi nasta'inu ala umur dinaladin wassalatu wassalamu ala surabil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain ana badur saderengipun dumateng para rawuh para sedherek budaya kadung sumawana putri tumramba dumateng para sepuh para adining sepuh para kadang sedherek budaya seniman seniwati khususipun budaya pangkrik budaya ingkang pun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Sapan sakeluarga. Jadi kawula minangka talangatur saking panjenenganipun Bapak Sapan sakeluarga ingkang dados sesepuhing rombongan seniman seniwati budaya pangkrik budaya Lengger Sugih budaya. Supados saking ngaturaken wilujeng utawi jangkeping syukuran wali masuci mbok bilih mangke angin kawula mujudaken wontenipun syukuran utawi jangkeping wali masuci kirang pas. Boten namung kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun awit kawula boten saged angabulaken ingkang saged angabulaken boten terjadi nyuwun lantaran saking Gusti Allah Taala pindha Rasulullah supados anggenipun kagungan kersa dipun kabulaken wonten arsanipun Allah Subhanahu wa taala. Panjenenganipun Bapak Sapan boten malisir saking padatan kejawen ngawontenaken wilujengan supados dipun wujudaken ingkang sampun rinancang rinantik kanthi jagep dening tiyang estri sakwontenipun. Jadi ingkang saged kawula wujudaken wonten seperkawis kali perkawis jangkep tigang perkawis. Jadi kapendhet ingkang seperkawis menika ngawontenaken daharan utawi ritual rupinipun daharan bubur abrit petak kalih wedang sakawontenanipun utawi rakam manisan tedening peken sakawontenanipun. Ingkang saged kawula wujudaken kapendhet daharan bubur abrit lan petak sepindah kangge kaos Gusti dumateng sedherekipun sepuh sedherekipun nen sedherekipun sekawan gangsal pancen kakang kawat adi-ari getih putih tunggal sapan-papan ingkang ngomongi badan liranipun panjenenganipun Bapak Sapan sakeluarga. Jadi ngawontenaken wilujengan salehing Bapak Sapan ing siang menika sabuk ngawontenaken gejar budaya utawi ngawontenaken pentas seni kuda kepang utawi Lengger Banyumasan kangge nindaklanjuti kesenian wonten ing wilayah kados 3 utawi LB3 salehing sampun dumugi 7 panggung lan iki dipun lajengaken saklajengipun nyuwun gangsal lan lancar supados kathah para sedherek ingkang sami anggenaken pramila ngawontenaken wilujengan pinangka kangge syukuran nyuwun sepanatipun Kanjeng Nabi Muhammad lan berkahi pangeran begadang lepasan dhateng Gusti Allah dhateng para leluhur sedaya patimul sampun kelampah mugi dipun paringan pangapunten ingkang kaping lajeng ingkang dipun suwun sabar berkah kawilujengan lujengan Bapak Sapan sakeluarga dhateng saputra wayah utawi lujengan para seniman seniwati para wayah Ebek Lengger sak pangrawitipun ugi sumrambah dumateng para penonton lan warga masyarakat wonten wilayah RW 3 kados 3 lan sakitaripun mugi dipun paringaken kawilujengan. Dene kapendhet daharan rupinipun wedang ingkang saged kawujaken. Sepindah menika daharan wedang rupinipun arang-arang kawula kaos Gusti dhateng sedherekipun ingkang tapang rimbang wontenipun rujuk dalem kangge kaos Gusti sedherekipun ingkang wonten ing tapang tumbang. Kapendhet wedang ingkang tigang perkawis kangge ngaturi dahar sedherekipun ingkang wonten ing Telaga Arum kaki Sunan Lepen Lili Sunan Lepen Kanjeng Sunan Kalijaga kang dipun hormati dahar. Sampunipun dipun hormati dahar punika Bapak Sapan sawi sawet ngawontenaken gejar budaya kuda kepang Banyumasan. Menika pramila ngawontenaken wilujengan sarehing jangkep 7 panggung niki badhe anglajengaken kesenian mugi-mugi saged lancar sadangunipun lestari ampun ngantos punah kesenian wonten ing wilayah RW 3 lan sakataripun. Dene ingkang saged kawula wujudaken wonten seperkawis malih menika rupinin sekul suci kadamel tumpeng kalian medhot suku kalih kagunganipun Kanjeng Nabi Sulaiman wujudipun ulang sawung sari syukuron mripat 3 kali
roh suci kakintu dumateng pangajunan Gusti roh jasad dimirakantun kangge roh suci dumateng Kanjeng Gusti Nabi Rasul sahabatipun sekawan Abu Bakar Utsman Umar Sayyidina nalika dipun hormati dahar sampunipun dipun hormati dahar punipun boko sapan bareng ngapa menakan pitujunan kangge nindak lanjuti kesenian kuda kepang wonten wilayah negeri tiga bok sedaya wonten lepatipun sedaya lepatipun sampun kelampah mungkin dipun paringan pangapunten ingkang kaping ajeng ingkang dipun suwun sawab berkah lan kawiwijinan dene saperkawis malih kangge caos bekti dumateng bumi suci alam kubur bumi suci alam kelenggangan ingkang dipun suwun ibu pangestu dumateng panjenenganipun bapa sapan metas dipun diaroi utawi bumi suci Bandar Kawisan mriki ingkang dipun aturi dahar samunipun dipun aturi dahar penuripun bapa sapan muga kelepatan sedaya lepatipun sampun kelampan mugi dipun paringan pangapunten ingkang kaping ajeng ingkang dipun suwun salam berkah kawiwijinan dene siang menika kapunten wijinan jangkeping syukuran wali masuki caos bekti dumateng Kanjeng Gusti Nabi Rasul utawi caos bekti dhateng Gusti Allah Taala pindha-pindha muga kelepatan sedaya ipun ingkang sampun kelampah mugi dipun paringan pangapunten ingkang kaping ajeng ingkang dipun suwun salam berkah kawiwijinan lujengna bapa sapan sakeluarga saputra wayah lujengna para seniman seniwati wayang dumugi nggih dumugi sak pangrawitipun dumugi sak penontonipun dumugi sak warganipun mugi dipun paringan pangapunten anggenipun ngaturi para sedherekipun ingkang pernah sepuh utawi kaperangan jenengan dikaka puri mekseni ingkang dados katranipun bapa sapan sakeluarga sepuh miwahanen boten dipun wijing saderengipun acara dipun tutup sumangga kita ngandhap wonten ing ngarsanipun Gusti jurung kalimah amin menurut keyakinanipun piyambak-piyambak kawula dherekaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan juga penginam masuk bakyu pakai mahfijah. Ya Rabbana kal hamdu kama ya bagi jalali wa jika dihin sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wausil tasbaba maha nahum minal Qur'anil nadim wa mahalana wa masabana wa mastabana ngala sulaina ngala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiatan wasilatan wa rahmatan nasilatan wa barakatan syamilatan ila hadril habibina wa sabingina wa maratingan junina sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i imamihi minal anbiya'i wal mursalin Al-Sadi Basarihin Masabati Lakadimil Wal-Mulamil Manirin Wal-Musalibin Musrikin Wal-Jamingil Mujahidin Wassofilillahi Rabbil Ngalamin Wal-Malekatil Muqarrabin Allahumma hinna nasaluka selamatan hidin wa ngabiyatan bil jasad wa jajatan bil ilmi wa barakatan bil rezeki katobatan qobdal mautina wa rahmatan mindal mautina wa khairatan badal mautina Allahumma halina laina wisakaritil maut wa najatan minan nari wal hamha indal kisah Robbana tusi bulubana esdaetana minal duka rahmatan innaka antal wahhab Robbana atina fid dunya hasanah wa qina akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar subhanallah rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah.